Ora apa-apa. Nek seneng mbok omong wae rasa ngono kuwi. Aku kok ngomong piye kelawan sliramu? Anjir, panjenengan menika ngraos menapa ngenten lho. Aku ora ngrasake apa-apa. Dadine kok kula saben sak polah kula kok panjenengan omongke wae. Ya mung tekno kowe iki kebangeten. Kebangetane nggih. Sak solah bawamu ki tok gawe-gawe, wekasan gawe anu ndudut apa rasa perhatianku marang kowe. Contone, kowe iki mung njukuk mik barang kok dadak aleman nganggo jentikmu jengat munggah barang. Kowe rak marahi aku melu jengat to. Meneng ngene iki lho. Ha, ngene iki ora prayoga. Njukuk ya njukuk. Napa inggih to? Kadose kula namung mboten ngeten iku lho, biasa mawon lho. Alah kowe ora krasa ning sing ngematke krasa. Sing ngematke weruh kok. Saking dene sing ngematke berarti ya. Lah njuk aku ora entuk ngematke sapa-sapa. Ngematke cangik terus ngene iki nganti sewengi mbetetet. Dalang kok le seriusen banget ora. Iya, iku bebas mlaku ndono wong Pak Lurah mau. Lah kula niku mboten maem nek mayang, mboten napa-napa nek ming timus mawon mboten napa-napa ora masalah. Mangan meneh. Ya sakarepku. Ora sida, Mak. Ora ah moh aku tak arep poso aku. Oh. Ora apik lho kok kian. Ora arep mangan apa-apa kejaba panganan. Ha iya. Apa? Kejaba apa? Kejaba panganan. Iya. Oh, kejaba panganan. Ya iki sing nyuwun akeh banget kowe jane. Iya. Napa, Pak? Lali janjine kuwi tatin. Ya. Terus liwung tatin. Ya. Terus umbah-umbah tatin. Ya kene nek pengen tak ngumbah kene. Aja sak kaya ngono kowe. Wis tak kuceke dhewe wae. Kok nek aku sing ngocek resik wis. Ora, wis ora bakal resik. Iya, kok meng tok ilang-ilingi. Ayo gawe wis. Hah? Ngapa? Omong apa? Aku nek ngucek karo tok ilang-ilingi dadi suwi. Iya. Ayo kan digoleki sing reget go endi sing dikucek ya. Ora bersih padake. Alah sing ngomong sapa ana seksine lho. Yo, kek ditembangke bawane apa? Iya. Lah gelem nek dibahas genti. Moh. Ayo. Bawani, lali janjine ya kena, liwung ya kena. Iya. Nggih. Lali janjine napa liwung? Liwung. Penari Lataresia. Penari. Kowe njaluk apa kowe penari? Lali janjine wae ya. Hah? Oh, nggih. Nggih. Pak langsung mawon nggih. Nggih. Pak, langsung mawon. Ora kok kaya ana banyu Gemrojo ki udan kok. Udan. Ora apa-apa, nek kowe gelem liwung, wah, terang. Hah? Liwung nembang liwung ora terang. Iya. Terus? Ayo wis kuwi nggo syarat supaya terang kok. Nggih, langsung nggih, Pak. Emoh. Lah napa bawane napa? Bawani wong iki ana dite 50 kok. Nek aku mung 50 ya. Lah iki lho, aku ora tau gawe-gawe lho. Ketoke mau ora 50 lho. Piro? 500. 500 karo dilatih diesel lho ya. Lah sing njaluk akeh lho, mosok mung 50. Lah wong mengket mau ana iki kok ternyata tak dum-dumke aku iki nek ndudut mumbeng entuk pirang yuta tak dumke. Lho, aku wis kurang piye kok. Sekarang lagi bolong nek ora ya ora dikekke. Ah bolong ya ora bolong ya emoh aku. Maksudnya piye lho? Maksudnya lagi lomba. Nek aku dong ora bolong, emoh aku ngekeki sindan-sindan. Gandeng lagi bolong tak keki. Ayo mbok bolong terus biar ngenai terus. Ayo iki 50-nya. 50. Yo. Rina saya rasa Ki sing nganggo amin ora iki? Tete. Udu ya.
Apa ya? Oh, maaf. Ngelih, Bapak. Ngelih. Ora. Lah, Pangane mubadir. Panganan mubadir iki dosa, nek wis didepi kok ora dipangani dosa. Iki nek ora dipangan dadi panganan sing mubadir ora prayoga. Kowe gedean apa? Nyo. Sing mesti kurang dawa nek kowe semeh ya asa. Maksudnya timuse kurang tonjol. pancen dalange pekok tenan. Pokoke kaya melu. Apa lho nek ora ganggu iki? Aku nek ora ganggu kowe kaya piye? Mung jir. Mung sliramu wong sik engko sing pungkasan duet karo Mbak Ayu ya lali janjine engko tak tambahi iki aja kuwatir kula meleh oh iya lagi dadi kembang lambe monggo ya dados yo udah lumpinge digawa ora wis aja nubruk aku ya steril wi ora mabuk ora ngopo-ngopo wis steril maksudnya meng wedi
dadi nek ditubruk ngono. Ora, tubruk tak pancale sirahe engko. Oh, enggak. Kamu enggak mau nubruk saya? Iya. Aku kok dadi nemu wong kedha kaya ngono kuwi. Ah, sing marahi laris dhek nunggu jaratan terus kok ya. Ya. Sabda pandita. Saiki nganggo cara India barang lho. Na dentak tak dentak dentak tak dentak dentak tak tung. Ya ora apa-apa. Ah, wis arep modar kae mengke. Ya wis. Modar. Iya, dadas. Iso ya. Anting ki nyambut gawe semengi ming. Ya apa ora? Karo ngenteni gedange le ceblok. Iya. Pak Bambang tuh gedange ceblok-ceblok. Kok ndang ceblok tugel sih. Gendake? Tugel. Kupinge. Loro banget. Gedange tugel-tugel. Ceblok-ceblok. Ya apa ora? Iya. Wah. Ayo tambahi Mbak Ayu. Ya ben nyambut gawe kabeh. Padha-padha iki brahala iki wetengen medun kabeh. Piye kan TikTokan no? Hah? Piye nek TikTok? Mboten nek. Hah? Iya, TikTokan koyo nggon anu e lho, HP-e lho. Ayo tambahi siji. Jogetane piye? Tambahi siji ayo. Ini gak bisa. Gak bisa. Iso cahmu dalang modern e. Meng. Ya.
Ayo coba jogetane dibaleni caloro ayo. Ta tet tararareret ngono kuwi. Kuwi iso sesuk iso dienggo spot lho. Iya. Ngapa dikai HP? Kon selfie. Hah? Ana sing Oh, tim aja. Kok arep nyuting bokonge Tatin. Layare ora cukup. Maksudnya Dadi dingenekke iki pol ngono lho, piye to iki kok ora pas-pas iki. Nek dene lah iki mergo keceraan ya sing ora ya ora cukup kuwi saking gedene kok. Tak ukur ki 6 kilan kok. Saiki diukur wis ora 6 lho. Ora wae ora. Ya jal. 8. 8 gundulmu. Jare susut. Jare susut. Ning sithik Ayo mulane kok olahraga. Ya. Ayo jak lali janjine dibawani wong loro, ya padha-padha gedene, padha-padha biwara, padha-padha sentosa. Ya. Ayo ngletak dalange wae ya. Piye? Arep tak lapake? Tak kletak. Ambokennya. Mbak, jare iki nek daging tua alot lho. Oh, kayak alot banget tur pahit. Wis tau ngrasake apa piye? Ketoke lho. Oh. Ketoke nek didelok saka blegere iki pahit. Blegere cengelmu. Lah apa? Postur ngono lho. Postur apa? Ya. Sing bawa sapa? Ya wong loro supaya adilnya tak tambahin cah siji 150 ya. Lah kene akeh banget. Ditku Lah kok mung dikei 50. Iki dit saka tas Ambel tut. Mbel tut apa? Mbele aku tute kowe. Iya lho ra. Dalange kong kali. 150 300. Ya tak tambahi 50 dadi. Mbok iki kabeh dikeke ngopo lho? Padha aku nyambut gawe rung rampung kok njaluk dhuwit. Ora jenengan kurang sugih apa piye? Oh, Lho tambahi. Apa kuwi? Oh, ana sing nyuwun perahu layar, ya engko bar iki perahu layar. Nyo, iki 50 ki nggo tuku perahu entuk apa ora? Mengetok Iki entuke paling mung disumet kae tok. Nganggo panci ae kowe. dadake siji karo lali janjine kuwi. Ya, dadi 400 saiki 200 wis nang kene. Yo bawane. Omong aku dhisik wae aku lagi meng. Lagi memen. Jan gaya tenan aku lagi meng. Dalange urik ya. 400 lho. Kuwi nang kono sing sak yuta jek ana we. Sak yuta dengkulmu mlocot ora. Perahu layare ming 50 kok tembang apa sak yuta? Mulane diduduhke men ketok. Ora ono. Oh, ora urik to. Nang ngesake lho, nang ngisore lho. Ngendi? Kuwi. Ngisor. Ngapa lho? Ula. Pundi? Ha iki mbah mau mak klebatmu tak jejeg ora kena. Kula cekelen apa? Cekelen. Cekelen nek arep kecokot we. Hah? Nyokot apa piye? Lah mbuh. Nyokot ora, Pak? Rak. Ora. Ora. Ayo. Wis mlayu nang ngisor panggung. Ya gak wis. Lali janji. Sapa sih? Kowe. Aku. Dino. Nggih, Pak. Dina Minggu kanta anti Yo, gentenan. Tinamune ngayal
apa piyaine sing nyuwun prau layar? Iya. Ah, Mbah Medot apa sapa mau? Heeh. Tok. Ya kanca neng gisik kempira. Anane pijersa maya Pinter golek. Pinter golek alasan ngandir-andir angin dekor Neno. aku wis ora Yo. sing tak tunggu kowe ngajak ning taman-tamanmu ati ceres rangeng aku ngene aku solo kang SMS yen Janjane kowe Suwok. Ya. Kowe Oke, Pak. Oke. sik, Tin. Sesuk nek nampani sawer iki nek es lagune rampung. Lah iki sih lak diulungke ra yo mesake to. Yo sekedap nggih Pak duwe aku langganan wong wuta ngene. Iya. Ya tak siapke nyangoni ya. Ora apa-apa. Sik nganu Fajar kon ngendang. Fajar. Nah. Fajar kon ngendang. Ayo Kis, dituntun Kis. Ah, ngopo kowe ming tengok-tengok nang kono? Lho, lah sing picak loro. Telu. Ayo ngono kuwi, kowe arep mingsak kaya ngono kuwi entuk pahala lho, kowe nuntun piyayi ora weruh ngono kuwi. Iya. Dheke nengen nek ngendang ben madhep penonton. Iya. Tur didemno penonton ya ora weruh, Dik. Ha iya. Ya. Sampun niku. Heeh. Oke Mas Fajar, sugeng dalu Mas. Ya, sugeng dalu Mbak Elisa. Salaman riyen. Saya tambah lemu sampean. Waduh kok ngerti lho banget. Wah, kula niku mbuh kok. Kok ngertos kula riyen kurus. Nggih, riyen kuru ya sakniki tambah kandel. Oke, padahal mung tangane lho sing Lah, dijemek. nggih. Liyane ya ora wani kok ya.
Nah iki jane nuwun sewu dua piyai tunanetra ning dua-duanya iki duwe aliran dewi-dewi. Aliran napa niku, Pak? Nah si Fajar iki aliran Jawa asli, iket. Kula aliran sesat. Nek kuwi aliran ilmu hitam. Kok ilmu hitam? Aku ngau kacamata barang kaya weru-weru. Niki mboten kok mergo napa weruh napa mboten. Lah mau. Nggih ngedang-dange kebul. Gua apa? Nggih ngedang-dange kebul. Bangane kelilipen. Kali libat kebul. Kuwi rumasane kaya weruh kebul. Ora weruh ning mak teplek ngono Endan. Oh. Jenengan dereng ngrasake napa nggih nek kaya jenengan beleken ngoten pun lotrung wong iso ndelok wong ayu. Aku lho niku wis ora weruh beleken wis susah lah. Ora weruh beleken pripun jajal ngoten niku. Ya wis ora apa-apa ditampa kanthi ikhlas kok. Sing jeneng penyakit iki kanugrahan ora Nggih leres. Heeh. Ya sampean nembang karo Mbak Elisa iki Mbak Elisa ana pamundutan Podang Kuning. Mutar kuwi. Kuning. Nek nembang ora ming bawa Mas Fajar. Bawa. Wani ora? Jafar ning. Bawane mboten pati apal kula bawane nek sing Oke, tapi tembange saged nggih. Nggih insyaallah. Oke, kula bawani. Nggih. Penak to kowe. Penak ning yo deg-degan. Kok dedekan? Deg-degan ngopo? Ora kulino jejer wong ayu. Waduh. Wong ayu karo ora kok ya ora weruh kok. Suarane niku lak ya meso. Suarane ora. Mongko Elisa yu untune gede-gede. Waton kula mboten nyawang lak pun beres. Ha iya nek kowe ora gagas perkara kaya ngono. Ya. Nadyan wujud temong paksi alus manis tur Podang jenar Neno ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo ya Mas Jafar Sendika dawuh. Sepinten Mas? Esuk awan ning omah wis ora krasan. Deruyuran anggoleki sing tak sayang. Mubah-mubah piter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman yen nganti liya kang nyawa leang tak sawang mancot ning ngepan kekancangan tak rintik sapa katuan sarwa ngoceh dheweke ngalih bencohan elakane tak caluk bojo ngece podang kuning agawe
bunga yen lakon nyanding dheweke ora bakal atiku kekiwangian yen si podang aku tetap Delang. ora kendel Gugup dek. atiku sansaya tasnanani Dangdutke. kulute lakon metu gambare Mbak Alisa. Privat? Metu gambare. Gambare napa? Gambar Robios. Gambar Robios. Kaya gambar Robios. Ayo. Malah kowe malah nganu wae kes dadi tukang nuntun wae. Metule miyaga dadi tukang nuntun wae malah. Ketoke renes. Kaya angka 8 we. Malah gandrung banget. Kurang ajar kuwi jenenge. Kaya angka 8 lho karo Mas Keswan. Nah, mundur. Awas, awas. Awas kalian. Wong padha-padha ora weruh kok mblusukke. Nggih. Ya, Sa. Iki. Sa, dikeke Mas Oke, Fajar oke, karo oke. Mas Jafar kuwi. Ya. Didum Niki wong didom. loro. Oke. Heeh. Niki nggih Mas Jafar. Aja tok nek Pripun? Jafar iki tukang ngapusi kuwi. Berarti dibagi saka kene ya. Ah. Kula niku tau ngapusi kapan to nek mboten kepepet. Ah, kene ngakoni kok. Mulane nganggo kacamata barang. Nggih, sembah nuwun. Niki nggih Mas Fajar. Kuwi mbok diwalik Fajar kuwi kok. Penontonnya Kurang ajar. wonten mriku. Diwalik kaya mistikan we diwalik. Kaya Diwalik ndak gosong.
malah kaya mistikan. Wis. Nggih, wis kana. Ke mudhun. Nggih sembah nuwun Pak Seno. Nggih, matur suwun Mas Fajar. Sembah nuwun Mas. Remban Durna bapa semban kula. Oh. Gondhong bleguduk swalu gembol sumarante. Habelah. Lha nuwun inggih, Nger. Tansah pinawinganing kawidadan niring sambikala sowanipun ing bapa ing Sukalima mangya widodane skala. Sowan kula tebih saking Rubeda. Namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu ing Amarta. Anak kula, anak Prabu Puntadewa. Kula pundi Cundaka panglingga murda sarawuhipun bapa Penemban Durna. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah bapa Penembaning Sukalima. Kula nak-nan. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta mriki, Nger. Anak Prabu Puntadewa. Bapa Penemban katuran karaharjan rawuhipun bapa Penemban Durna. Oh, anak Prabu Ndarawati kasinggihan. Nereng sambikala sowanipun ingkang bapa ing Sukalima. Sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta, Nger. Nggih, sampun sawetawis bapa Penemban. Oh, syukur. Tetinjo dhateng para kadang taruna. Inggih. Kadang-kadang panjenengan para Pandhawa. Inggih, bapa Penemban. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh, inggih. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngersanipun anak Prabu Puntadewa. Wonten negari Ngamarta mriki, Nger. Anak Prabu Ndarawati. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Durna bapakku. Oh, Werkudara anakku cah jlunet, cah sentosa, cah gagah. Wong bagus, wong birawa, wong digdaya. Tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa, Werkudara. Ora liwat pangestuning wong tuwa Kampanana ya kula Bratasena. Ndak gegem dadekake jimat. Prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kepenak Werkudara, wis ora kurang kepenak nggonmu ngabiyantura ngersaning kadangmu tuwa, anak Prabu Puntadewa. Ya mung rada sawetara kowe ora sowan menang Sukalima, Nger. Werkudara. Ya, panjen rada sawetara. Aku ora sowan menyang Sukalima. Ngono ya ngono ning aja ngono ah. Tegese piye? Lho, tegese kowe biyen nalika durung duwe ngelmu babakan Jaya Kawijayan guna kasantikan. Ngelmu kawruh lahir lan batin. Kowe tansah caket karo Begawan Durna. Pendak-pendak kowe sowan ana ing Sukalima, Kowe njaluk ngelmu Jaya Kawijayan, njaluk ngelmu kebatinan, tak paringi kanthi lega-legawaning ati. Ning bareng saiki wis kebak ngelmumu, wis luweh ngelmumu, kowe tilik gurumu wae ora. Kowe niliki kalawan Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi murid sing becik, apa kaya ngono murid sing apik? Sing gedhe pangapuramu. Mergo akeh kewajiban kasatriyan nganti aku lali ora tilik karo guruku ya bapakku Durna ing Sukalima. Sesuk meneh aja kaya ngono kuwi ya Werkudara. Sing jeneng guru ki nek tresna karo murid ki ngen ki tenan lahir batin. Tak ngen saben dina iki Werkudara kok ora teka mongko gulaku wis arep entek. Iki Werkudara kok ora teka. Nganti pirang-pirang dina. Mongko biasane kowe teka mesti nggawa apa-apa. Kowe teka mesti maringi apa-apa karo bapak gurumu. Ning akhir-akhir iki kowe ora tau teka ning Sukalima. Sesuk mesti tak selake aku sowan menyang Sukalima. Tenan ya, Nger. Yo. Aku duwe ngelmu anyar. Ngelmu apa? Wah, kowe tak duduhi mesti senenge ora jamak-jamak. Yo. Wujude ngelmu nanging kawruh kebatinan. Ngelmu apa? Wis tau weruh empring. Yo tau weruh empring. Empring kuwi dibolongi cilik-cilik disebul iso muni. Kuwi jenenge suling. Wis ana ya? Wis. Tak kira nek ngelmu jebul ming alat musik. Wah, sesuk nek aku entuk ngelmu anyar tak paringi. Wah, iya. Ngestoke dawuh. Ning tilik ana bapakmu ya Werkudara. Mergo aku ki ra duwe anak ora duwe kadang. Aku mung dikancani karo Wasatama tok. Nek nganti ana apa-apa sing tumanduk karo bapakmu iki sapa sing arep tulung karo bapakmu? Yo, liya dina tak tiliki. Bapa Penemban. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Penemban Durna. Iki Janaka iki.
kasinggihan mekaten. Kowe padha wae karo kakangmu kowe. Kowe sujining murid sing ora ngerti karo gurumu, bareng wis kebak ngelmumu, bareng wis pinter kowe jaya kawijayan guna kasantikan, kowe ora tau tilik karo Begawan Durna. Kowe ora kelingan sapa mbiyen sing mulang olah kridaning jemparing. Nganti titise ngungkuli sapa-sapa, sapa sing maringi? Bapa Penemban Durna. Kowe isih kelingan nalika takon manah manuk. Aja nganti kena apa-apane. Manuk tak pentang ning dhuwur wit cemara sing dhuwur dhewe. Kowe takon manah nganti cepling mripate manuk kena panahmu. Lho, sapa sing ngajari kaya ngono kowe? Bapa Penemban Durna. Kowe ngerti dek durung tak ajari. Kowe takon manah manuk kena sirahe. Sirahe ilang. Nganti kiwir-kiwir awake. Inggih. Ning bareng karo ketemu karo Begawan Durna kowe wis pinter jemparing terus kowe ora tau sowanan ning Sukalima. Ah, manusia macam apa kaya ngono. Nyuwun pangapunten Bapa Penemban Durna benjang kula sowan. Tilik ana bapakmu ya. Inggih, ngestakaken dawuh. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nek kula sedewa bocah ragil bocah kembar. Tak tampa ngabekti karo wong tuwa, pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripin niki kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggenjengan iki kula enggak. Oh iya wis ora kurang kepenak kembar. Pratane wong tuamu Begawan Durna ning negara Ngamarta wis ora kurang penak wis prayoga nggonku mapan ning bak. Ya kuwi Datulaya negara ing Ngamarta. Inggih Bapa Penemban. Anak Prabu Puntadewa. Anak Prabu Ndarawati, Werkudara, Janaka kembar. Kok isih ana siji panitia sing ora mbagekke karo aku. Setyaki wonten imbalan. Mboyojo banget-banget. Sengit ya sengit ning mbagekno. Mangke kemawon wonten Jawi babar pisan. Lho, kok ning jaba babar pisan? Sampun, menika perkawis kula. Mangke kemawon wonten Jawi babar pisan kula mbagiaken Penemban Durna. Ora apa-apa, ora apa. Tak anggap godha. Pagoda sing tetek tangguh-tanggon wong ki nek ora tumindak ala wong ki nek ora tumindak luput oh mesti ora bakal kasangsaya apa-apa ning di pener-penero jangkae kae nek tumindake luput mesti bakal kejeglong mesti bakal kesandung mesti bakal keserimpet. Bapa Penemban wonten dawuh Ger rawuh paduka menika saking pikajengan Bapa Penemban Durna piyambak menapa diutus dening Kaka Prabu Duryudana. Oh, menika ngaten nggih, Ger. Sowan kula menika nuwun sewu mboten saking pribadi kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Mugi andhatosna ing kawuningan. Mugi andhatosna ing kawuningan bila dinten samangke menika negari Ngastina menika kados ketaman pegebluk. Negari Ngastina menika kados ketaman welaking Jawata. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Monggo sedaya tetukulan menika ing menawi dipun tandur mboten saged subur ngrembaka, sedaya pejah kasulayah, garing mekingking. Satemah mboten saged awoh menapa ing dipun kajengaken dening para kawula. Pari, palawija, pala kendhem, pala gumantung, pala kesimpar, sedaya sami pejah. Mila mboten aneh menawi Ngastina menika awis boga, awis wastra, krana lalampanipun inggih menika negari Ngastina ing ketaman pegebluk menika kala wau. Inggih Bapa Penemban. Mboten dangu dumadakan negari Ngastina menika kados ketekan inggih menika wujudipun sesakit. Sesakit ingkang gegirisi. Kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Naminipun menawi cara sakmangke menika kenging wabah. Inggih. Bapa Penemban. Kula piyambak sampun mangertosi kok, nggih. Kula piyambak sampun mangertosi. Inggih menika sesakit ingkang tumanduk wonten negari Ngastina menika gegirisi. Kathah para kawula ingkang boten kenging menapa-menapa, namung masuk angin kemawon dumadakan sontenipun sampun pejah. Semanten ugi sonten nandang sakit, badanipun panas. Enjingipun sampun boten saged dipun kukup tertentu pejah kasulayah. Sampun pinten-pinten ewu kawula negari Ngastina menika dados korban pegebluk ingkang tumanduk wonten negari Ngastina. Oh, mesakaken, Ger, mesakaken. Wonten pundi-pundi sami pregejegan, mergi sami rebut boga, rebut wastra, karana awising boga lan awising wastra. Inggih Bapa Penemban.
Jarah rayah wonten pundi-pundi papan. Papan-papan inggih menika para tiyang-tiyang ingkang sadyan menapa kemawon dipun jarah dening para warga masyarakat. Para kawula sedaya dipun tumindak ing boten sak mestinipun. Oh, lelampahan kados mekaten menika ndadosaken gempung penggalipun anak Prabu Duryudana. Tumunten samangke nalika semanten utusan dhateng kang Bapa ing Sukalima. Bapa Panembahan Durna. Gandeng panjenengan menika pujangganing negari Ngastina. Kula aturi mesu budi. Kula aturi nglampahi tapa brata. Tumunten tanpa ngentosi wekdal ingkang prayogi ingkang Bapa nglampahi tapa brata wonten ing sanggar pelanggatan. Besem dupa ratus kula besembel makantar-kantar koko sundul ngawiyat anyar nyanggen kula maos mantram sakti tingkem netranipun Begawan Durna. Yayah nyendal tali wangsul sukma uwal saking raga kula ngraga sukma ing pangajab sowan dhateng kersanipun para Jawata supados nyuwun dewa menika paringa pangaksama dhateng negari Ngastina. Dumadakan boten kanyana-nyana lampahing sukma kula menika wonten magi pinanggih kalian dewa. Mekaten Bapa Panembahan. Nggih. Dewa kala wau nyegat kalian kula, ontong surat-surat lengkap. Tegesipun kados pundi? Tegesipun dipun cegat para dewa menika kala lajeng dipun dangu. Kumbayana, apa ta sebabe jeneng kita? Lah kok ngraga sukma manjing ana ing alam antara. Tumeneng kula matur dhateng para dewa menika kala wau. Dewa menika kala wau sinten? Wewisikipun Panembahan. Aduh, malah kula lali nyuwun priksa. Tumunten pokokipun dewa ngaten kemawon. Lajeng dewa menika kala wau paring dawuh dhateng ingkang Bapa ing Sukalima Durna. Negara Ngastina bisa maluya temahing jati, jati temah mulya. Yen ta negara Ngastina kuwi disebari ya kuwi wedi malela. Tumunten sasampunipun paring dawuh mekaten menika kala wau, Jawata ingkang ngagem busana sarwa pethak menika kala wau nggegana ical saking paningalipun ingkang Bapa ing Sukalima. Guragapan nalika semanten kula tumunten mandhap saking alam antara manjing wonten ing angganipun ingkang Bapa ing Sukalima anggenipun manteng semedi wonten ing sanggar pamelengan. Kula manjing wonten raga kula malih lesek wonten jebul kuwale. Sirah kula teng ngisor. Inggih. Tumuli kula medal malih meneraken anggenipun kewalik menika kala wau. Inggih Bapa Panembahan. Gregah wungu saking lampahi tapa brata tumunten kula matursanipun anak Prabu Duryudana. Lah bingung bingleng keng anglangan mergi sajeg jumlah kula menika mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun wedi malela ingkang kinarasrana inggih menika maluyaken negari Ngastina saking pagebluk ingkang tumama menika kala wau. Tumunten nalika semanten wonten ngendikanipun pinisepuh negari Ngastina. Menawi kula kedah nyuwun priksa dhateng inggih menika Narendra Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Age-age kula budal wonten negari Indrawati nanging dumadakan sasampunipun kula prapta wonten negari Indrawati lah kok Indrawati suwung. Ngendikanipun aturipun para nayaka Punggawa sami ngendikaken menawi sinuwun Indrawati sowan dhateng negari Ngamarta. Mboten wangsul dhateng Sukalima tumunten kula lajeng bidal wonten negari Ngamarta. Lah dalah jebul Ndara Dasih menawi sampun dipun aturaken dening para nayaka Punggawa negari Indrawati. Sinuwun Prabu Bathara Kresna lenggah wonten ing mriki. Oh, nggih, mugi keparenga inggalih paduka maring kepajar dhateng Bapa ing Sukalima. Keparenga samangke paringa dawuh. Wonten pundi dunungipun wedi malela menika kala wau? Menawi papan pernahipun paduka saged nedahaken kula ing badhe budidaya supados anambak rengkaning praja Ngastina nggih. Angger Prabu Ndwarawati. Koko Prabu wonten dawuh. Bapa Panembahan Durna sampun munjuk atur dhateng panjenenganipun Koko Prabu. Menggah wonten pundi dunungipun wedi malela menika kala wau. Keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh ingkang tetela jagat wasisaning Bathara Ayadara jagat. Bapa Panembahan kula nuwun sewu. Menawi jengandika Bapa Panembahan menika nyuwun priksa babagan wedi malela menika kala wau. Kabedhaha dada kula kapendheta manah kula mboten mangertos. Papanipun wedi malela menika kala wau wonten pundi? Lho
Nuwun sewu nggih. Panjenengan menika titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Nadyan panjenengan menika Nalendra ning kawaskitanipun ngungkuli dhateng Sangya para Brahmana. Sabab panjenengan menika titih sing dewa. Mila sawanipun ing Bapak Sukalima menika sak mangke dhateng negari Ngamarta menika badhe anambak dumawahing pinten-pinten korban wonten negari Ngastina. Mila kula suwun paduka sampun ngantos negakaken dhateng para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi paring dawuh wonten pundi dunungipun Wedi Malila menika kala wau? Mangke ing Bapak Sukalima ingkang sagah ngupaya papanipun Wedi Malila tumuli amboyong Wedi Malila wonten negari Ngastina. Namung kantun nedahaken ngaten kemawon kok, nggih, mboten angel. Lan mboten badhe ngrusuhi dhateng gesang paduka anak Prabu Indrawati, namung badhe nyuwun senjata pitulung paduka paringa dawuh. Wedi Malila menika papanipun wonten pundi? Monggo kula aturi paring dawuh. Namung gampil to, nggih. Bapak Durna, Wedi Malila menika papanipun wonten kene, wonten mriki. Medalipun mriki lan kedadipun pendet mawi menika. Lho, menika rak gampang sanget to. Kaya menapa paduka kok mboten blakaken dhateng Bapak ing Sukalima? Nuwun mapunten. Menawi kula ngertos temtu kula blakaken. Wong kula menika mboten mangertos kok dipeksa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan mboten mangertos menika tegesipun panjenengan menika selak dhateng batos panjenengan. Kula sampun matur to Bapak Penemban, kabedhau dodo kula to manah kula. Sedaya sami nyebat menawi kula menika titih sing Sang Hyang menika mangertosi menapa kemawon ingkang mangertos tegesipun dewa-dewaning gara menapa dewa boten saged gara. Dewa menika mboten sampurna, dewa namung ayoginipun titah menika budidaya. Dengan bloko ngertos menapa mboten? Lho nuwun sewu, menika tembungipun ngancam. Kok lajeng panjenenganipun Bapak Durna paring dawuh, ngerti apa ora? Sakmenika kula nyuwun priksa, menawi kula ngertos. Tegesipun panjenengan menika netepi jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang tresna dhateng katentreman. Tegesipun nentremke dhateng negari Ngastina menika pakaryanipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning menawi kula mboten mangertos, kula badhe ngruda peksa. Mangke rumiyin menika tasih wonten pitakonan saking ing putra Indrawati. Bab menapa? Tembung ruda paripeksa menika tembungipun pripun? Tembungipun ruda paripeksa menika tembungipun pripun? Kula tak nyuwun priksa. Menawi paduka anak Prabu Indrawati menika mboten purun paring dawuh wonten pundhipun Wedi Malila, kula nuwun mapunten. Kula ngruda paripeksa. Lah inggih, ngruda paripeksa menika tegesipun kados pundi? Nggih kula peksa. Kula jiat. Srana pripun carane? Nek perlu nganggo cara kasar. Nek cara halus ora gelem nduduhake menyang endi dunung Wedi Malila, ya kudu nganggo cara kasar. Kudu nganggo cara kasar. Tembungipun cara kasar menika sakmenika kula nyuwun priksa. Cara kasar menika kados pundi? Cara kasar menika ya ora disaring. Dos pundi? Kula nyuwun priksa. Anu. Main kasar. Beda ning. Cara kasar. Cara kasar tegesipun panjenengan kula ruda paripeksa. Nek perlu cara negara Ngastina, kula pilara men sampeyan iso ngaku wonten pundi dunungipun Wedi Malila papan pernahipun. Niku cara tembunge cara kasar kaya ngoten niku. Setyaki kowe arep apa? Kala wau kok Prabu paring dawuh supados kula ngaturaken sembah kalian Begawan Durna. Menika kula badhe ngaturaken sembah. Oh ya syukur. Tak kira nek arep ngopo lho, Begawan Durna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya Setyaki syukur yen to tinarep buka atimu. Dene kowe ngaturake sembah karo aku plong. Lega rasane atiku dene ngaturake sembah karo Begawan Durna ya. Sembahmu tak tampa pangestuku tak padono Setyaki. Kula pundi engko jimat paripih dayana ning kasantosan. Ingkang salajengipun piye sateruse piye? Kula badhe nyuwun priksa. Kowe arep nyuwun priksa apa? Panjenengan mau paring dawuh menapa? Sing ngendi? Ingkang pungkasan. Sing ana tembunge tembung kasar. Dipeksa sarana kasar mau tembungipun kados pundi? Setyaki, kuwi ming intermezzo. Ora duwe niat apa-apa, ya ming bangane ora rembugan. Kowe iki aja banget-banget lemu nyala karo Begawan Durna ya.
Iki mau aku gandeng ora duwe omongan terus aku menyebut cara kasar. Nek aku iki jarane wong halus Setyaki. Aku ki nek cara kasar ora tau gelem. Mula aku nganggo cara halus. Ning ngopo dadak nyebut cara kasar Setyaki? Iki mau membangane ra omongan. Panjenengan paring dawuh nganggo cara negara Ngastina yen perlu Ratu Ndrawati dipiloro, dipulosara supaya gelem ngaku wonten ndi dununging Wedi Malila. Sopo sing arep miloro karo Koko Prabu ajange ning dadaning Setyaki? Setyaki, maafkan daku. Kebacut nggonku ngucap, ketrucut nggonku nyebut. Aku njaluk ngapura Setyaki, aku ora ndine niat kaya ngono. Yen panjenengan bebitu karo sugenge Kanjeng Koko Prabu, Setyaki sing ora trima. Setyaki dari Senopati ning Ndrawati nderekke Kanjeng Koko Prabu yen ana apa-apa sing bakal tumandu marang saliraning Koko Prabu Ndrawati, Setyaki sing tanggung jawab. Ora nyawang kuwi sapa yen pancen bebeda sugenge Koko Prabu, Setyaki sing tanggung jawab. Setyaki. Aja kaya ngono ya Setyaki. Aku ora ndene niat apa-apa. Wah, Durna bapakku. Werkudara piye? Ora usah wedi. Yen pancen Setyaki nganggo tembung kasar, nek kene enek muridmu loro cacahe Werkudara karo Janaka. Yen Setyaki arep wani karo kowe ora usah wedi, aku ndak isin duwe guru kok wedi karo Setyaki. Aku sing arep ngrewangi karo kowe yen pancen kowe bakal dipiloro karo Setyaki. Nah, modar ora kowe, krungu ora kowe? Krungu ora kowe Setyaki? Wah, wong kok ku malungkung sombong umuk. Wong kok ngungake dadamu. Wah, lah jebul bener ngendikaning para sepuh. Wong ki nek ndi-ndi ki sarwa ngalah mesti ana sing ngewangi. Ayo, kowe arep ngopo? Pancen tak akoni, aku arep mulasara karo Bathara Kresna. Nek pancen ora gelem ngaku nang ndi dununge Wedi Malila, Ratu Ndrawati bakal tak pulasara nganti ngaku lan nuduhake menyang ndi dununge Wedi Malila. Gugu karepe dhewe. Setyaki, wonten dawuh. Wis. Mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Kajengipun, apa dianggep Setyaki wedi dumeh kunana sing ngewangi? Ora wedi. Cilik kaya ngene iki cilik watu item ku ngentes ndas iso pecah. Werkudara kowe watu apa Werkudara? Nganggo watu aja nganti kalah. Wah, aku watu karang. Lho, nek ngono sesuk mancing wae. Wah. Ora usah wedi. Sinuwun Ndrawati wase aku rembugan karo Setyaki. Arep Setyaki malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhewa ning arep aku. Nutupi kekarepaning Begawan Durna. Ning Durna ora bakal mandeg tekan semene. Sinuwun Kresna gelem ngaku apa ora menyang didununge Wedi Malila? Nek ora gelem ngaku nyang didununge Wedi Malila, oh, kelakon ajar dening aku. Iya, mergane. Werkudara. Werkudara. Apa? Arep tak kapake. Arep tak banting men modar. Ora duwe tata krama karo pendhita ngajar sak geleme dhewe dicotos nganti kelingkangan saka pendopo. Wah. Rokoke Durna keri. Ora dibanting bocah iki tuman wae. Nek kowe banting Setyaki tegese kowe wani karo aku. Wah, kowe wani karo Nata Ndrawati apa piye? Kowe wani karo Kresna apa piye? Ya ngono apa piye? Ayo wangsulan. Wangsulan? Wah, ora. Nek ora didoke. Setyaki didunke aja diumbulke kaya ngono kuwi. Nek nganti Setyaki cilik loro gedhe ning apa-apane, aku ora ngurusi Pandhawa. Pandhawa arep kena ngapa-ngapa sak karepmu, ora usah sambat karo Nata Ndrawati. Urusana dhewe. Wah. Ya bener Durna kae iki gurumu. Ning ora banget-banget ngene wae karo guru to petungan. Kowe iki nek ngewangi wong luput, ngewangi wong kleru, kowe bakal kesasapan dosa. Ana tembunging para nimpuna nyebutake nadyan kowe dadi wong apik ning nek srawumu karo srawung wong ala ana tetembungan ora mangan nangkane ning gabul pulute kowe ora ketang sithik kelepetan ala.
Semono uga kowe dadi wong ala. Nek srawunge karo wong apik, saya suwe kowe dadi wong becik, saya suwe kowe dadi wong apik. Durna kotoke wangi gembela sirahe gleleng pacakmu. Kandhane ngeyel. Durna kok diwangi. Kowe iki ya kleru. Inggih nyuwun pangapunten. Dumeke ning unek-unekke Werkudara kok njur kowe arep melu unek-unekke klentu kula. Lho, sing ngakon kowe njotos Durna sapa? Mboten-mboten. Lah terus dasarmu apa? Sengit. Ora seneng. Wong ora seneng bebas. Jotos ya jotos. Ya ngono ning aja ngono. Tegese kena-kena wae kowe jotos karo Begawan Durna. Ning nek wis entuk dawuh saka aku, panjenengan kendel mawon boten dawuh-dawuh. Setyaki iki ana ngendi? Mriku wonten negari Ngamarta. Papane wonten Datulaya. Kudu ngerti tata krama lan unggah-ungguh. Ora sak kepenake dhewe. Inggih. Ah kejaba nek aku wis dawuh karo kowe, Setyaki Durna kok kaya ngono kahanane. Jotosen utawa Wangsulana ngono kuwi kowe lagi entuk tumandang. Lah mbok panjenengan kula wau paring dawuh ngaten. Lah aku ora omong kok. Wah, kula ngentosi. Kowe kok didhawuhi penak banget. Terus budal ngono wae. Inggih. Panjenengan boten dawuhi. Ora. Kok ndak malah geger ora karu-karuan. Nggih, ngestaken dawuh. Bincang malih dawuh. Sesuk kon ngopo? Nah wonten dayuh Durna panjenengan dawuh. Aku kon muni piye? Panjenengan dawuh Setyaki Durna iki Wangsulana. Upami panjenengan kersa paring pangandikan kados mekaten kula tentu bombong. Aku ora arep ngendika kaya ngono. Ora bakal arep ngendika kaya ngono. Nganti tekan sok kapan wae aku ora bakal ngendikake Setyaki Durna kaya ajaran sendika ngestaken. Ampet-ampet kok ya mesti ketrucut. Lah dalah Setyaki iki ya pinter banget. Ngubeng-ubengke perkara nganti aku nyebut tembung sing kaya ngono kuwi. Wah, gerangan Ratata. Kowe dadi muni Durna kon ngajar karo Setyaki, dudu Durna mungsuhe ning aku mungsuhe. Janaka arep ngopo? Wah Prabu. Bapak Durna menika guru kula. Bapak Durna menika sesembahan kula. Kowe melu ra nrimake Setyaki ngono apa piye? Mestinipun kula mboten trima. Kula badhe mbantu dhateng Bapak Durna. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Pasar Ngamarta kae ana wong dodol kinang karo wong dodol werna-werna. Inggih. Ana ing pojok kulon wetan. Inggih. Sing dodol wadon. Menapa inggih? Iya. Aku ya mung lagi sak kliraman nalika aku mlaku tekan negara Ngamarta mau lho kaya ana bebakulan cilik-cilikan mongko anyaran ana ing kono. Sing dodol wadon. Inggih. Rada apik. Inggih. Mengko tak jak rono niku rasah ngewangi Durna ya. Wah inggih ngestaken jalu. Janaka kok jak rembugan kaya ngono. Koko Prabu menika ugi apal pekaremanipun para Pandhawa. Kula menika ngertos kok Yayi, lagak lagu lagianipun kadang-kadang kula menika kula ngertos. Perkara iki iso dikalahake sing kaya ngene, perkara kaya ngene iso dikalahke sing kaya ngene. Menika kula apal. Nek Werkudara menika angel piyambak dipun ndhakaken, nek Janaka menika gampang. Koko Prabu mangke mriko. Iya rasa kuwatir. Mengko bubar iki ning sedhela wae lho. Inggih ngestaken dawuh. Koko Prabu Puntadewa nderek mboten dengkul muatos. Arjuna iki malah ora karo-karuan. Yayi kula nyuwun pamit.
mangke mindak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan kula semanggaken maduka Kanjeng Koko Rawuh inggih khususon ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis